Ibu kan ndak pernah bohong lah ibu ki. Sayang Kenis. Kenis paling pinter dhewe sekabupaten yo ya. Sawon ngomong. Yo Mak. Iya sak provinsi. Lah sak provinsi aku long siap ya. Yo Bu. Ketat lo ya saingannya ya. Sak provinsi iki Kenis ndong sanggup Bu. Bertahan yang kabupaten wis bersyukur ya Bu, bersyukur. Tenan Bu. Bersyukur pokoknya bertahan iso bertahan.